Sudah dalam adik. Aku nek betul adik kan lara-lara. Om gerakku semene lho semene kok dik. Lan jenengan niku lek ketinggalan napa nggih? Kados usia sepantaran kula lho. Saestu meskipun jenengan niku tiange niku gede, dhuwur perkosa. Napa? Prakosa. Anak dalang kok perkosa. Lah nggih maksudnya gede dhuwur prakosa niku wae lah. Ning jenengan iki mboten gadah brengos utawi napa? Kene iki apa Mbak? Jenggot. Nggih, masih blangkon dibuka iki jeneng rambut putih iki mboten enten. Ora enak. Kados seusia 17 tahun. Cocok. Kowe ngerti dhewe niku sing ngelek-eleki kok kaya kok. Sing ora trimo nggo riyo-riyo tok lho. Lah wong Druendra karo bapakne iki malah sik nom bapakne kok. Ora percaya ngono dhewe. Iki ruwakno iki. Lha iki wis 3 tahun ya. Sapa Druendra? Druendra niku anak kula sing iki. Nggih, Sing nyanyi lagu Sotia. Apa sing lagu Sotia? Nggih, penciptane Sotia, Lintang Asmara, terus apa meneh Mas Jantung Hati, terus Jantung Hati itu bagus. Oh, belum sana itu belum sana. Kalau aku apa ya benar? Aku main, aku kenangan. Dangu mboten kepanggi nggih. Bagus sangat. Insyaallah mengke wulan-wulan ngaji niku badinipun sedaya sing wayangan kula niku ditangtanipun insyaallah menjadikan sedaya. Alhamdulillah, amin. Nggih pangestune mugi-mugi tansah pinaringan slamet sedayanipun. Amin. Yoga-yoga Amung rasa. amung soro. Amung rasa. Amung rasa. Nggih. Amung rasa kalian Bapak Tante. Nggih. Jan iki acarane napa? Sewu mengerti sewu dintenipun Eyang Kakung. Oh, ngaten. Eyang Kakung Karmidi. Eyang Kakung niku karepane wayang. Mula saderenge seda niku mun wayangan. Ning lajeng seda pas sewu dintenipun dening para putra wayang ditanggapi wayang tenan. Oh, dadi nek mirsane teng alam kubur. Kita mriki ning sampeyan wani tak sisa nyawa ning kula tok. Gila ta, Pak? Nggih. Lan pundi? Tenan sebelum. Sing Mbak pundi? menawi tumrapipun tiyang Jawi gadah kapipayan. Nggih. Nek sing seda ki mau adalah ragane. Nggih. Nek sopan iki kok urip selawase. Oh, ngaten nggih, nggih. Oh, ngaten kula. Berbahagialah putra wayah Eyang Karmidi. Ing atase sami sungsu kabagyan tumrapi wong tuane wujude wayangan 1000 dinten niki. Lho niku. Ampun to Bu Pak Karmidi. Sinebab iki lho kula tembung kok. Tetembung pripun? Sok nek swanci-wanci menyewu sing wayang aku kula ngoten. Lah nggih ampun matur nggih. Oh, niku panjang. Pinang kamu nih kula nggih, Pak. Oh, lah mboten niku mung guyon. Nggih. Niki panyuwunipun putra-putra sedaya Pak Karmidi niku nimbali panjenengan. Oh, ngaten nggih, nggih. Nek jantung panjenengan jane bengi niku dienggo leren ning gandeng abot-abote. Nuhuni pesnane para putra-putra Eyang Karmidi sampun tetep rawuh mriki. Nggih, alhamdulillah. Niki nggih dereng ngapunten kagem panjenengan kalian putra-putra Mbah Karmidi. Amargi niki mangke saged ngantos kimbuhan kemawon. Ora masalah. Nggih, saling nggih fisike. Nggih mboten anu kok Mboten tiyang. nggih pun ampun dipeksa mriki kaya melu kula teng panggihan niku. Jingklak-jingklak malah isuke ning rumah sakit. Nek kula nika kesehatan dijaga, Pak. Nggih, nggih. Jenengan nggih ngoten, Dik. Nggih. Wayangan ki aja mendina. Oh, Dijaga kesehatane wis sepuh. Tolong kasih ramai apa? Malah mundur saya boyo-boyo berpikir bae. Bang, iya pecat kowe. Nggih, niki mengke anak-anak diaturke teng mriki nggih. Nggih, nek saderenge para putra-putra sedaya nyanyi kali panjenengan sik nyanyi sendel ya, Mbak. Oh, ngaten. Tanpa terkecuali. Mergo niki putra-putra yang Karmidi beto pesugihan. Kok saged pesugihan niku Saking pripun Jakarta maksudnya? iki lho. Bukan iki lho. Pesugihan, oh niku tumbal. Nggih, iki lah
Iki lah pesugiane Pak Slamet lak iki. Mas Eko. Oke. Oh, Ya ya Allah wae ngatur ya dari sama ya Bapak. Sama. Jangan sama. Matur nuwun. Monggo jelek bagus mriyayi Matur nuwun. Matur nuwun piye? Sing bintang tamu ki asline iki. Iki ki wong tambahan. Oh sik ya. Kula niku Mas, Nggih. anu Mbak Limbuk. Nggih. Kuwi kok jam niku 6 sasi kepungkur. Lah iki lagi 2 jam mau lho. Wong japi wong gadah pe apa ya ora iso kon kan kali di 2 jam kepungkur. Wong nyalangi kan 2 minggu kae kok 2 jam kepungkur. Ora trimo aku. Oh, 2.000 kuwi. Pak Niken. Sampeyan balik ke Kediri. Nggih. Keng mriki paling-paling setengah jam. 1 jam setengah. Jare Jember. Kuwi aku saka Klaten. Paling tekan kene Jare mau Jember. jam. Lah kowe iki Jakarta lho. Betul iki kene Jember Utara. Kok Jember Utara piye? Jember Utara apa? Sing aku dhewe. Jember Utara. Jembur. Jember nang cetake lho. Jember Utara. Lah yo kok mana mbok cetake malah. Mulane kuwi Mas, nuwun sewu sampean nang kene iki bintang tamu, adoh sakane, ora sang dereng nang kene. Mboten dereng. Lah kok sampean nang nggawa sapa-sapa lha aku. Lho. Lah Mbak Limbuk. Panjenengan pirsa kula mriki wau beto sinten? sapa? Oh, Pas Pampres. Mas Lho, piye? saksine lho keluarga besar Eyang Karmidi. Kula kesini tuh bawa Pas Pampres Mas Karmin. Lho. Mas aku Saestu. sorry, aku gak nafsu karo kowe. Wong Mohon. brutal. Aku ya ora nafsu karo kowe. Apa wito? Maaf jangan nafsu karo kowe. Dan kok piye? Siapa coba? Padake. Gel. Dalam. Selama si urip kowe dadi MC, Nggih. dadi dagelan, dadi ketoprak, wis tau samanggo kali. Belas, tapi bisa nih. Wah, iki sampe dagelan. Iki bisa kok iso kemelintang kaya ngono kuwi Aku Mas. lek seneng kowe di pemripanku ki blawur, pemripanku katarak. Bocahne iki sore ora sapa apa lho. Aku ki jane nek Kok ketemu ndek iki lho rasa ngajari kabeh. Eh, Nah iki paling ngajari ngajari apa? bahasa Inggris. Iya. Kaya pinter-pinteran. Lho, I can speak English very good no, Dek Padang. Apa artine? Aku pinter bahasa Inggris no. Contone. Lho, you belong to me? Apa kuwi? What your name? My name is Miguel. Okay. Where you come from? I'm from Indonesia. Coba aku tak kamu aku lagu tak bahasa Inggris. Dang, lagu apa kita nih? Lagu apa? Berapa mas? Yang nang lintang. Jakarta, aku tansi kok, Dek. Padahal SMP. Ya gitu bu. Setelah yang mulai, pada gak usah kok pas pampres. Bersani nih gitu. Iya. Biasanya nek dagelan ngece yang ini biasanya mulai orang godas biasanya. Wah masalah Dek, aku dilunasi kok. Lalu nasa lewatnya dasar aku ya duitnya Ini biasa kok, alah kesuwen. Ayo maka. Eh, Ngomong Ini kowe. das Bahasa Inggris. Oh iya. Nah, when in the sky shining the star, my darling, Inggris ora. I am always waiting for you. Inggris boten. Iya. Oh, sik kok dhewe iki kok suka susu sik kok dhewe. Kok iki nutupi kotaknya kok apa? Wong kedulanan tok jeres. Makar dek ana iki dulinan guys. Iki. Lah dalah. Boten istilah bahasa Inggris, ya toh. Terus Monggo, Deniken lagune napa kok dadak rorong-rorong. Kan seneng karo aku ora masalah. Mas, D. sampean prono. Nek ngono wae nggih. Oke. Lah wong ayu-ayu ki sing nyanding mesti wong bagus. Lah nggih. Lah wong ayu-ayu nyanding kire. Kok kirek? Apa? Kok anyong-anyong kok Mas? Dek. Dek tante tuh iso mulai sama kirek. Ya Allah masalah tega aku sama bilangnya kirek Mas. Sama nih kok sanes kirek. Lah opo? Sama nih kok Sono. asu. Deniken. Aku umpamane dadi asumu ya wong ayu, bener tak dilatih. Kowe turu, tak dilatih. Kowe adus aku ngemune tak dilatih. Asu kan boten karo hukum. Ya toh? Umpama aku dadi majikan
urusanmu. Heeh. Kowe dadi asu nek mendina aku mak dilatih. Iya. Kowe bar dilatih aku Ini. tak pateni. Nyah, tangan. Wes. Maksudnya, aku cilik banget. Ini kan, oke. Aku nang berarti kowe wong ayu. Aku nang berarti kowe ngancani turu. Kowe begitu turu, seakan-akan mimpi, ya toh? Tak ngerekke. Ora sudi Bandung. Sepok kon Bandung. Jare masih langsung. Lah aku. Ngeloni Coba saiki diketingake swatene Mbak Niken. Nggih, lagune napa? Tuhan cukup. Mas. Ora iki wonten sing nyuwun lagunipun niku nuwun sewu nggih Mbak nggih. Nggih. Santri pekok enten. Apa kok jane rono-rono? Kok terus abang ini lho. Apa itu? Iki Mbak. ngono tek. Mbak, Nggih, sampean bawa dhisik, nggih. mengko sampean diaturi nyanyi, ning nyanyi ciptakane anakku lanang. Mangadan, nggih. Lintang Asmara. Kita ngasmoro. Kita duweke karo ora karo iki nek iki sore iki mau wis. Pak, Ora. kula niku nggih dibayar lho, Pak. Dibayar nek kowe ning kene iki mau poso dalan timbanane dapurku. Rambut kok koyo nganu to buntut tikus. Sama lucu lho, Lek. Kayak wedhus. Wedhus kentir. Ora wedhus iki. Wedhus yang sangat kambingnya sangat domba. Pilih alis, tetap pecel. Aku ngomong lho, Dek. Perjanjiane mau piye? Kowe bisa akan to, Sri Tanjung aku pate sida peksa. Ya, Heeh nek kowe ora sing suka. paksa. Lah sapa lho? Sampeyan ki cocoke dadi Anoman. Piye? Ning Anoman kok gisule ning isor ya? Bener deh. Ki cangkir. Oke apa? Ini. Nggih. Mas ora Nah. Tak bener kan kepengin arep duet kali sing asli. Sing asli Lintang penciptaan. Asmara. Nggih. Boten penciptane, penyanyinya asli. Sinten? Nomor awal lho. Adi kula lanang. Gila sabda. Nggih. Matur sembah nuwun. Sing pundi niku sing pundi? Ini kok sendembung nih kok. Ini kok penyanyi asli pun pertama kali Lintang Asmara ini kok. Oh. Ayo, kowe kudu nyanyi. Nek ada nyanyi Lintang Asmara, nek Lintang Asmara lah mbok nyanyeke, kono kawanmu, anomanmu, bumbokmu ora tak gapiti. Ya. Sampai nembang sik. Kowe ben kok mangan kok dari ning omah nyawang. Waduh. Wong asu. Wong asu iki lho. Niki sing nyanyi Deniken lagune Santri Pekok. Oh, oke. Lah iki nang lho, Pak. Hah? Lagune apa? Lintang Asmara sik. Nggih. Nadyan sore mau wis. Nggih. Saniki Lintang Asmara sik. Versinya yang beda. Versinya yang bisa Mas, sampai lungguh. Lungguhne kono nang kono. Nek kene nang kono kuwi nang kono. Lah wis. Aku ki bintang tamu kok ngono. Ning kene iki nutupi Mbak Winong ya, aja ning kene. Lah ngendi yo, Dik? Rada rono. Wah. Aku ki jane Lho ning kene iki nutupi malah karo nutupi Mbak Brigita. Rada rono. iso manggung. Ya ora apa-apa, aja nutupi kae. Kowe ditangalo kok cedak omahmu kowe ngedel-ngedelke ya. Kowe tak kok Jakarta. Pamara, kalau hatiku bintang tamu sana, kamu udah manggung. Jawab ya. Kalau hatiku. Kalau hatiku. Wis atiku loro terus ya nyapa ya. Kowe lho Ora Dek. nek benefit ning aku atiku loro. Ya aku ki lho Dek pas cedak omahmu lho. Entuk ndak siang karo aku. Aku nunggu bisa manggung. Ih, kok aja kenyeh mangsaku. Iki lanang lho, Dik. Ora wedok lho. Kenyehmu ora lanang wedok jane. Ini iki cerewet. Cerewet. Ya ono iki. Kok tikus. Dek, aku pegawai lho Dek. PNS lho Dek aku ki. Ya, Gue nik lho. PNS, Ya. penggemar Nikan Salindri. Nah, Ya, monggo. Wong wedok karake kaya ngono. kakarane. Iya kok Dek. Suara kok lakon kaya kaset biyen lho. Lara ora tekan Mas, soalnya. nek sampeyan kuwi pedhot, Mas.
Sebabnya apa Mbak tiket ini jadwal dari Juni sampai sekarang belas kemarin. Sampai nyebalake kula. Iya. Loh, aku dari 2023 Mas, sampai sekarang belum leren. Apa? Alhamdulillah. Nyanyi? Ngoten. Apa? Jadi calon lagi satu betul sih. Lanjut ke. Pilih sopo? Tinggal kaisa aku ki. Oh, alah, Dek. Iya. Barang Mas, barang. Ya. Wis barang. Oh, udah barang. Ngerti Mas kula niku dadak diajari lho. Iso. Kira-kira nek iki jenenge budal iki mau kurang ajar dikapake ta? Dikapake. Apa? Di ngono netok wae lho, ora krasa rasane kayak diplites. Ayo sampean sik Mas Buker. Tutup bondo. Iya Mas, ora kene rajalane rayagane ngendel-ngendel kemen. Pinteran ning Jakarta wae. Aku yang negara jejak. Tutup bondo tutup rupa. Santene sae nggih. Saya mulai nek dudu wonten. Saya dipancal. Ya monggo Pak. Hati pami Foto-foto telah ngawonggo bisa. Kula boten pernah ngawong ning saged cek kok jenengan. Aku ora butuh suaramu. Opo, iki regane kaya liputan. Opo, ya. luput pisan kena Garap dua ramban, satu langgam saka balungan. Bocah angger laire Rebo Paing kok suarane jan. Kok ngerti Rebo Paing? Lah niku laire ngerti melu nggoni. padahal baru Rebo Paing. Heh? Ora Rebo Paing kok? Lah Rebo Paing sapa? Wis sok tau iki goblok kuwi. Yo. Yen Yen kampan luwe luwe kampan yen Apa ora? ora. Coba aku ini nulung lho Mas. yen nangel Ayo. Jaluk kula ora. Ngomong apa apal aku. angel Sik, Dek, ben di mana sih, Dek? Ki lagi mau pesenek. Sik meneng aku iki ngrasakno suarane apik iki lho, cerewet bae lho. Apa kapale? Lan Mbak Niken pikantuk salam saking Raden Kampar Riyo Pekanbaru. alhamdulillah. Beliau Bapak Haji Jara Sayuti. Oh nggih, Jara salam Sayuti balik. menika nuwun sewu insyaallah Agustus badhe nimbali panjenengan. Alhamdulillah. Kula boten salah. Amin. Eh, Kula boten salah. ora minyak kowe.
iblis. Tapi kebetulan apa bukan? Ora neng, iki maneng tekon iki wong Madiun iki. Budal iki sapa menungso kok ngendi? Lho ora neng. Bule kula niku wis sari lho ora trimo lah aku dene karo niken kok gak sing belas niku lho. Apa? Semanten ugi Bapak Marjan, Bapak Jaya Sabin ugi nderek manunggal sekalian Karang Semi senadyan peradilan dan matur nuwun Pak Jaya Sabin kelawanipun matur nuwun sangat ya. Mulajengaken nemen Tan kenati nombes Mas Gilang. Mas sinten mau? Mas Gilang itu adik kula sing ragil. Nah, itu adik jenengan. Rene, pokoke rene. Tangan kok malah mbok samplu ya. Iki manggone iku sing dulu ngatel TikTok iki ngomongin kaya Wis rene aku Ora bukan karo niken. ora bukan kan kok anu iki. Niki nama sampun gadah pacar garwa. Oh, dereng. Oh, dereng. Masih Oh. dereng tiga. Edwendra. Apa itu? Edwendra kita sing single napa sampun gadah? Dia single. Kok mangsaku kok ora gelem nyawang Mbak Yune belas. Begini loh. Gede. Jane apa isi mau piye? Apa sungkan? Kok ora saling belas? Ayo saling. Dicium barang kosok. Ya, rene Mas Gilang ngaten rene. Dene karo adine. Nggih. Iki selawase urip yo lagi pisan iki aku gedhe kowe ning kene. Mau berapa? Aku ora wani. Selawase urip. Ya nggih niki adik kula niki nggih dalang. Ya saking Klaten. Yo saware Pak Tan. Wes, Putri sing akeh mau. sapa? Boten. Ya iki tampanan lho. Boten. Kakakmu kula diruno. Sombong. Iki lu apa yang terus. Ya mangga, terus ya mangga. Nah, ya Mas. Wis balungane. Balungan aja namane kerduse. Aku kok. Mas Ika. Ya. Yang
Terima kasih Mas Gilang. Sami-sami. Iya. Iki sebutannya nek nang Klaten Giliga. Sinan? Giliga. Giliga. Giliga iki Gilang Gapero. Wah, Gilang Gapero Giliga. Panas enggak? Oh, panas. Nanti di rumah juga panas. Kan Giliga ini kan panas kan dasarnya masak Oh, itu bukan loh. itu. Giliga itu Gilang, gane iki Gapero. Gapero niku rombongan. Wong nek paguyubane jenenge apa rasa. Nek wonge jenenge Gapero. Oh. Gapero niku ngerti apa ora? Kenapa? Kita tak WA. Oh iya. Mas Google. Ya. Tipone saya lagi yang tipe oyot di pagar itu. Mas Google yang Mas Gogel. Panjenengan sing pun kulino kalian keluarga agung putra wayah saking Eyang Kalamidi. Adresipun Pakde Slamet, Ibu Anis, Ibu Sujiani, Ibu Sutihati. Niki mau wonten sing ajeng nyumbang lagon. Oh. Ngene wae boten itu katakan. Ora sing butuh aku ora kok banding yang iki ora. Kudu sok lagi. Nah iya. Aku kene kono-kono jak foto ae kok. Nang kene kok ora kanggo blas. Ini kan di Lho, Jakarta. aku kene ra guna jare foto Ya dhewe. wis engko tak jak foto, tak ke sampul buku Yasin. Maaf ya ada panas susu. Kok nek di sini monggo. Kok wis aku kok nyekake aku. Aku kene kono dibutuhke wong lho. Kene iki tak batake lho, Gong. Benane Bu Supre. Pare wangi aku sesuk-esuk mangan meneh. Mosok Kene kok wae. ya mas mbek kowe. Niki ngaten dene kan. Nggih. Keluarga besar saking Swargi Eyang Karmidi. Nggih. Aturane minggah panggung sedaya. Ya. Ingkang sampun dipun sebat kali Mbak Yulimbu, monggo kapuran aturan tindak panggung. Monggo. Mas Heri, terus Bu Supre, Pak Slamet. Berene Mas Heri mau sing nembang Kubu Kasmoro. Nggih, Bu Sujiani monggo dipanggil. Calon kok. Ya. Monggo Mas Heri keparang tindak panggung. Monggo Mas Heri. Monggo Mas Heri. Jos syukur bagé bener. Ah niki monggo Bu. Mas Heri kok mana Bu sih? Bu Supre iki lha sing jon ngobal ya Bu Supre iki. Kula nggih dibalik terus. Lah iki Awas lho, awas lho, cerak-cerak. saking kepengin arep Mas anane ngebel iki aja ganti nanti tanggung jawab ya awake dhewe. Oh, bukan iki aku pro. Ngomong salin kok Mbak Yulimbu monggo. Mas Kan Heri. mriko yoganipun sinten, Mbah? Mbak Karmidi. Oh, Mbak Karmidi. Lah, menawi Mas Heri soal kandhang dalem menika lho, Mbak. Oh, Sing ngaten. dijeni menika. Oh, nggih. Nggih ditungangken mugi-mugi sehat selamat wilujeng sekeluarga. Amin. Tansah Amin. pinaringan bahagia, mulia tentram donya akhirat. Nggih. Kanthi pinaringan rezeki ingkang kathah barokah, turah-turah ora lepaning malah kebak. Amin. Kemudian Sing kita penting kan. napa? Ora bakal kan malah kebak sing nonton kebak karo bogel. Muga-muga viral. Padahal boten ngertos Mbak Yulimbu. Pripun? Daleme Mas Heri iki sing bangun sapa? Sing bangun sapa? Lho. Lho Mas Heri dhewe. Lho. Lah sapa? Lho sing ngukang sinten? Sing ngaduk sinten? Rumangsane bangun apik. Sapa kowe? Tak bogel ya. Lah nggih. Tak lewat karo sasi ning kene. Waduh. Mula lupa kowe sekop kowe. Ya, mangga Pak anu Mbak Niken nyuwun ngapunten menika salah satu. Bu Pre dipun cepeng niki-pun Bu. Nah. Betul niku mau lho. Lah, Bu Pre niki sing dibeto malah nganu kok sangu. Nggih, sangune nggih dibetok, niki nggih dibetok. Bu Pre. Aduh, yuk ngapunten jenengan kok badhe nembang nggih. Nggih. Napa Bu? Pepeleng. Pepeng. Gandeng mulut tuwa, Bu Pre sik lagi Mas Suheri. Nah, ngoten. Jeng. Mas Suheri, waten ampun mandhap ten mriku mawon. Jeng. Kowe sing piye kowe iki dudu trae Pak Kang Widi. Kowe iki trae setan Mas. Oh, Pak Kali Pak Bogel. Bogel. Oh, kali Pak Bogel lah, Pak Bogel.
Makanya sedang bobo, Pak Budel. Sepulane. Elek oyot. Niki disayang kali dulu. Lang. Aduh saking Jakarta. Iki iki kono. Nyok minggu nyok. Jaluk ping Pak keprok. Ada mboten gak sana dulu nanti. Iki saking ya Mas nggih. Bolak-balik keprak-keprak iki orangnya hukum kok iki. Mulai bar lebu. Lebu apa kok? Ngendi? Maka pepeling kurang kewurbiyen. Monggo dibawani. Dibawani sing bawa sinten Bu Pre? Pak Budel. Pak Buket. Ya, untuk selamat. Ini iki lho bintang tamu. Rukun Islam. Rukun Islam kang lima puniki Pak Buket. tindakno mring para sama pripun sanget kula para warga Kalah. sowan menyang As. Nek kadung ingut-inguten iki sing moro tuh tanganku. Lah yo, Keprak. Keprak iki. segera maju bareng. Mbak Niken ngantuk salam saking Bu Maria saking Banjarmasin. Niku warga SKTS iki, betul sangat. Kula mboten kok. Salam balik. Nggih. Niki kalih kula badhe ngucapaken salam kagem Mbak Niken. Oh nggih. Salam saking Mas Krian. Mas Kristian. Mas Kristian Yuda Asmarahan kok. Wanten niku. Ayo. Nika putranipun Bapak Suciani kalih Pak Bambang. Nggih. Nika terus kanca TK-ne jenengan. Oh. Mosok lali. Wandone ngguan. Nek Mas Bambang kuwi ketemu sekolah. Namine Mas sinten, Mas? Mas Kristian Yuda Asmarahan. Mas Kristian mau kula TK mau mboten nurus. Niku ceritane nami Kristian Yuda Asmara ini kan alit dereng medal pun sing kali namine Mbak Niken rasane. Makane dijenengne Yuda Asmara. Yudas marah. Nggih salam ya Bapak. Nggih. Ningali to dateng mriki to? Ya, itu mau ngomong. Wah, dek biatus Nggih. sanan. Monggo pulang senaga. Aja padha ditinggalke pripun penonton Saya napa saya Bu ya? kaya diangkatke ae Saya ndak dibudalin. Edisi apa piye wae? Monggo. Lali. Rukun Rukun Islam. gue Bu, mantap dewe. Bu, kalau Mas Heri bukan kali biro lo. Iya ya. Rukun Islam niki. Ralo ngono kuwi ranto lho. Rukun Islam niku. Nah, suka bolu. Beda artikulasi tuh beda arti. Nggih Bu Guru. Mangga. Apa-apa. Sahatate. Monggo. Sahatate. Arep mikir.
Arah jari manggil ora keke. Siji. Kayak ngene. Apik nanang lek bowo. Sing nyebut jatono nanang ae ya. Nanang itu lah. Nggih. Nanang. Ya kowe nang. Kakakku Selamat datang Mas Nanang. Pun Jadi bersama teman pacarku satu-satunya. Mungkin buat kalian buat kalian Yutarni. Kang angka loro salat dene kakak telu. Yes. Sesek ngajak nih. Kapan zakat? Oh ya deh, maaf kalau sebenarnya. Itu kan pulau Klentu, pulau ngakoni. Ya toh, pulau Klentu mang potong nggih. Ramadan ini tak noposo. Pak. Ramadan ini ndak noposo. Kapan zakat? Pengen wong ibadah haji. Rukun Islam. Nang lek sapa Mas? Rukun Islam sampurna. Kowe ora mungkin disapake, kowe iki kudu dalan Aku ora joget lho, Mbak iki jam cangkir. Aku rasa iki piye to jane? Nggih, pepeleng mau dipunakuraken perkadang dadas ya mangga. Aku
wah penyanyi. Aku mesti sapa Niki lho. Dek tante. Nggih, Sedang pripun? om tante. Nggih. Niki lho, Mas Bogel niki wau diparingi kalih gue, nggih to. Gue? Satu kersane niku mengke lek dum niku kersane kabeh iki kentong ngoten to. Nggih, Mboten nggih. purun. Wah, Nggih pun terus? kok kula jaluk malah. Pak Endit, aku yang perlu duit 100 lah. Padahal capek bis ya. Ya nggih, nang desa kula dibayar Mas Heri gede kok. Sederek-sederek niku kula persani. Kula ngeneni Mbak Niken niki tak sogok kok sampe gak kenek kok mburi, gak kenek kok ngarep ya ora kenek. Kok ngisar tambah nemen. Nggih. Niki sing ngenekne niku Mbak kula. Mbak Suci kalih adik kula Mbak Ebi. Oh, nggih. Berarti kula duwe pendapat. Pripun? Mbak Niken iki dereng purun omah-omah. Oh, nggih. Megane disogok kok kiwa kok tengen kok ngarep kok mburi karo wong lanang ra gelem. Galukane jek karo wong wedok. Critane ngono. Terus sing neneng Mbak kula Mbak Suci kalih Mbak Mbak Ebi adik kula. Mas Heri. Mbak iki kok sampe goro-goro ora sida mulai sampe lembuan. Insyaallah. Lah, kan mantap. Mas Heri, Pripun? jenengan ngaturi kula ping pinten? Ping kalih Langsung dadi 6 bulan yang lalu les 6 bulan yang lalu langsung Bagus. transfer langsung percaya budal los. aduh sampai sepisan. Wah, nggih. Mereka Mas Heri badhe nembang hubungan sekolah nggih Mas nggih? Nggih, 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 monggo. Piyambakan menapa kalih Mbak Niken? kali Mbak Niken mau nikah kula nggih penggemar e Mbak Niken. Nggih, laras menika Mas. Ora ningali aluse kulite. Nggih. Kaya-kaya mripat niki mboten bar melek. Mboten anu, mboten kersa merem. Mas Heri, Mas Heri, Pun nek kulit Mbak Niken sampean gak Nggih. iso melek terus. Nggih. Nek kulitku piye Mas? Rasane ingin ya merem pengen wis gak melek. Urip koyo anu kuwi koyo. Lah kados anu langit kalih bumi. Waduh, Mbak. Pas sama apa piye? Ya, rupane padha gitu. Nek rupane padha kan jare jodoh. Entar mati sayang. ngenteni modar. Kok tak nyekar. Kurang kesusu sayang. Lah beneran pikir mau kok. Maksudnya ini mulai eleng promo. Maka Mas Heri, Ana bawon apa mboten, Mas? Nggih kedah bawa. sing bawa sinten, Mas? Mbak Niken. Oh, Nggih, kula teman Mbak Niken. Iki kula lek nimbali Mas napa Pak? Pak Heri. Pak Heri. Pak Heri. Jane aku ya seneng Mas. Oke, begitu sekalian dan lesu. Maka Pak Heri. Lah nggih. Maka Mbak Niken, neno. Ngadian wujud. Nyingkar nyingkur Digarap alus ragenan, Mas. Suara kaya emas. Ngene kok makane pandemene kowak. Wah, saestu. Ribuan, jutaan malah ngoten. Regane ya langsung larang. sinten? Kok Mbak Niken iki kan iku Kula jenenge. ta kirase sinten? Makane wangel sabtuane. Nggih. Neno. Mimi tani nyingkar nyingkur Seger. Ning opo? Operatore iso gaya belas. Lurahane ngono Lha aku sekali pentas Mas Tantun. Opo? Ngarep kebak. Nggih. Disunting aku bayar lebar. Nggih. Iso panggung ki lho kebak. Kebak opo? Banyu. Nenone eno. Lingsam yen
kersa nembang niku sepindah dateng Jakarta nggih nggih Mbak kula Mbak Pre niki waktu niku mantune Cak Bogal kok ganteng di Jakarta niku nggih streaming YouTube nggih sing kepindhan nggih ten griya kula piyambak nggih namung ping kalih niki dadi nek wonten klerune kula nang nembang nggih ngapunten sing Boten menapa-menapa. wonten elektron ya wedi nggih wonten Amosane ya wedi. Wah, nek dalu niki mboten sawedi wong jenengan nanggap kula kok santai Lah iki mawon. mergane omahe dhewe. Nggih. Maka dilanjengaken. Lelampahan kang Ya Allah, pripun? Pripun, Pak? Kula ngene. Krungu swantune Mbak Niken. Kudu Oh, semaput kemawon. Ya Allah. Waduh, bila aja masalah. Nanti sendalnya iki mencolok nek foto. Bapak mau tahu ini? Lah kok ana bilang iki jebule nek kok wayang kulit iki mangar action. Aduh, bila jalan. Lah nggih. Awak meh semaput pripun? Aku nuwun ya, Dik. Jenengan mboten napa-napa? Kon jenengan iwas ngene kula nyoba kula bali lagi. Tresno tulus nadyan nengku bekas Maka biasa. Segera mawon. Moga segera mawon Mas Buneng. Oke, Pak. Ayu pancen ayu wong ayu. Lencir dhuwur, suaramu ya apik. Terima kasih. Polahmu wong ayu. Kasih ya. Joget-joget mancal rai barang. Ya ndak ngerti lah sama sawani. Ora ngerti piye wong. Lah kancane dene nyambut gawe sampean do malah ngombe es kok ya ora ketok ora ketero jamu ki petang. Aku ngelak, Dik. Diceturi kalau penggemarku Dewa jamu petang tapi ra ketok. Sepuranya. Yo, Derry. Maka Dewi. Catatan sajroning ati catatan lupa
Luar biasa. Niki wau saking Mbak kula wonten panyuwuran kodang puniki. Kodang puniki sampun Sampun. Oh, nggih. Oh, mau ini. Kodang kuwi jare jare kodang kuwi jare mau ngopo? Matur Ya, nuwun mau sangat. juali supe kan iso wae kau supe. Matur sembanan kagem Bu sinten iki, Bang? Supre. Bu Supre. Nggih, Bu Supre, mugi-mugi saged nimbali malih Nggih, di kami. jenjang waktu ke depan. Oh, ke pasti. depan. Terus Mas, terus. Nggih. Tak Mas, sesemane wayang iki kok. Matur sembah nuwun, Matur Bapak. nuwun, Pak. Nggih, matur sembah Nggih, nuwun. nah. Sekarang ora masalah. Cak bogel pun mboten usah. Oke, ora usah aku mau sendal. Pun kula tumpane pesawat PP. Lah nggih pesawat pinter nggih Pak nggih. Nggih, lah nggih. Akomodasi PP. Lah nggih saiki kok muncul nggih Pak. Pesawat ning PP kalih aku muncul. Kok jileren nyuwun cawer. Lah banget kan menungso iki pateni mawon nek. Nah, nggih. Iya, kudu apane? Lah nggih. Bang kok kelangan nyawa boten jalan sawer. Nggih, sampun mawon mengke dilanjut. Boro kula. Nggih, kita kan pakai bareng-bareng ngene Pak nggih. Kula suwun Mbak Niken mangke sangat ngantos boro-boro. Insyaallah, mungkin lan nututi nggih Pak nyawane. Ora, ora ora. Mesti iso. Nggih. Mungkin aku dibikin kali Pak Heri nggih Pak nggih. Nggih. Ya wis ta. Sakit hati dimbe ditimbali malih. Boro-boro boten. Kowe mulya saiki ora apa-apa. Ngantos subuh jenengan kan. Batu. Nanti ente Kantor. diselur apa-apa kok. Ngatus ngake Mas, mas aku ngaku abang ngono kaya. Urusan. Lah nggih. Matur nuwun Pak Heri. Nggih. Matur sembah nuwun, Bapak. Kersanipun Mbak Niken istirahat rumiyin. Nggih. Kang kinito Kita ketanggal. Katur dumateng Pak Joni. katur dumateng Pak Joni. Matur nuwun sampun maringi hubungan kagem kula. Pun diparingi kok jenengan. Sampun. Boten sisa nyuwun jenengan. Aku itu ngene iki lah kok kowe matur nuwun. Ini yang kami salah iki. Monggo. Kok kuwi Jenengan Pak. rombongan Oh, ngeten. Niki kula purun saya, Pak. Kena nggo suntek kabeh. apa ora los-losan nek kowe itu. Monggo. Lakune Menong
Saking bapak ngadimu Pondok Ungu Bekasi Permai. Wah, atur nuwun sanget asihipun berkahi. Pak Budi Bogem, Pak Budi Bogem Prambanan menika bongipun bong supik tukang nyupiti. Oh, nggih. Nah, Nggih Pakde legi ya, mbok menawi. aku nyampurnake kok piye? Wis pinggir-pinggir kok. Enggak. Matur nuwun Pak Budi, masih dipun berkahi nggih. Janjang kula mungkin Arya Sinong grandel ini penak ya. Oh, pakai gending mana kok? Oh, selang sini-sini. kalah kalih Pak Joni. Oh. Niki wau. Pripun? Jenenge Megandro. Oh, sing bener iki mau Mas Mambang. Lah nggih Pak Joni niku le. Sanese nyaine gor gampang-gampang kok putri yuk terus dikai angel-angel. Walah ya ngono kok angel iki piye. Jalan.
Pancen ana mati. Putri makhluk. Ngono kae lah. Kenapa penyanyi-penyanyi kuwi kok? Kuning-kuning. Ya. Kuning, kuning, kembang blimbing mangine melompo Mbak Putri. Maya, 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 Maya. sing kuning, sing duwe sapa. Kuwi mau lho cakepane. Lencer kuning ada Pakulitane. kembang no. Ya coba. Lencer Lencer kuning adetek pakulitane. Beratnya semulanya sepeda merahati nganglang jengeng kang abang ketumingan sang jabano ati raja putri Hastina. Hastina lho. Hastina. Ora mego Magoda. Magoda Citrawati. Oh iya nek. Dalang. Tak sepele. Oh, rosasi lan mayang kok ya. Ora apa-apa, ora apa-apa. Sampun sah, nggih. Nggih, sampun. Nggih, atur nuwun santen. Elok tenan. Jaban romanti iki mau nek dibayangke nang mayang iki mau rambut iki dawa tekan bokong kene iki putih rampung banyak kene iki. Kok belum ketemu Anda ya? Sering ngumpet. Alah. Kira sendiri Excel. Aja. Ranggai pokoknya jenenge sing mau Banowati ngono kuwi. Kowe gedhe dhuwur, rambuté bongkong, mripate iki mau galak-galak, irunge iki mau rada pesek sithik. Monggo, Pak Tiken. Sampai itu saya SMP ya Pak. Tasik. SMP sebagai gedene iki. Lu tarni lagi malah kuliah kan. Yang asli. Bunda Tarmi aku menjejer karo Bunda Tarmi iki mesti ditagih. Tagih piye? Ditagih di parfume, Waduh. di brose, Wah. terus di bayae. Iku saya anu lho.
Sing tesih waris pendidikan piyambak iya. Nggih lah niku sesepuh kula. Oh, anu. Kita sih sederek lho nggih. Terus derek no. Nggih. Oh. Lek umpami diceritani asal-usule mulek niku. Mulak nggih. Ning niku keng rakane nggih Kediri, Bu Windan, rumah. Koyo tali niku jual rumah itu. Kadang-kadang itu selawas urip Inis. Jajan apa? Enggak, anu Mbak, nyuwun pangapunten. Nggih, pripun? Warga Nganjuk khususé wonten ing wilayah Gondang khususan melih mriki niku nek kalih jenengan niku minded utawa pripun nggih kofan kalih jenengan. Nggih. Gamane nggih Antusiasnya masih tinggi. Nggih niki alhamdulillah sing napa? Sing mirsani kita kata sanget niki nggih ibu-ibu sing damel napa? Rudung. Lah menika putra-putra wayah. Nggih, putra-putrane tasih nenggani dateng mriki lho. Nggih. Boten ngantuk. Nggih, alhamdulillah. Bu Supre nyuwun lageng napa kalih Mbak Niken Bu Supre. Monggo sing halus napa sing kasar. Lha apa kasar iki? Iya, bibar halus. Napa dilanjutke haluse? Apa Bu? Aduh, Mas. Kedumer niku mboten saged digaran gamelan. Nggih. Nah, Sing seragenan apa pripun? Nggih. Rengu wadah, ya rengu. Betul apa-apa nek jenengan Mas, betul apa-apa. Ning nek sing jenenge sindan-sindan kula nganti waca, sing isin niku kula. Malu. Rengu. Rengu. Mboten mantun. Oh nggih. Kula dereng nate. Kula dereng nate. Sampun sae panjenengan mawon terserah panjenengan. Napa nggih? Pelok barang dikenging, slendro dikenging. Pelok dikenging. Sing halus napa sing kasar iki Rada enten kasare. Napa duet kali Mas Nanang mawon? Hah? Karangkates. Karang kates bendungan wewengkon Malang. Kinclong. Ngoten lho, kula ki apa wong Gusti kula Malang. Yo, goleki nomasine. Nah, karang kates. Ya, mangga. Monggo digawe tangan kata. Ya, digawe panggang sik. Monggo Mas. Niku saestu. Adik jenengan niku niki mboten derek. Sinten? Adik jenengan. Adik, Nggih. bisa. Nggih. Oh, derek niki wonten mobil nganu. Oh, ora gulungan. Nah, kuwi niku kok TikTok jenengan wah. Mbak Luwuk kok ngene ya. Tak delok. Lah kaya ning lembang niku deloke Mas. Wah, nyong ai. Iki kali ngarepe nggih Pak Dalan. Betul napa-napa. Ya, mangga dipun aturaken rumiyin. Iku sinten sing nuwun sewu tumanten panjenengan sinten? Mas Namang. Nah, kok sik Mas, bari iki Mas, kowe Mas, tenang, ojo kesusu. Aja kesusu, aja Kok ayu wae. Pokoke ora kok mulih sik lho Mas Namang. Aku duwe janji karo sampean ya. Boten kula nginceng Mbak Brigita niku. Oh. Kaya ruruan. Kaya ganti-ganti kok. Nah, iya. Mangga balungan rumiyin. Ya, mangga. Ya, mangga. Ya, dadas, ya. Karangkates bendungan wewengkon Malang.
Pendidikan tak berhenti kalau Mas Maman. Ini panjangnya Pak Slamet, saking karang nongko Klaten, garwanipun Bu Supriyati menika kesaken nggih menika Loro Junggrang Bu. Nah, Klaten Loro Junggrang. Tak aturke man panuwun marang kancaku iki sing namine Mas Agus Kuprit. Nah, ini panuwun sangat dipun berkahi diugi dadi srana kadangan sing becik. Ayo, maka Pak Rini, apa mengenai cara kowe? Apa dipangi? Ada beberapa macam kecil, ngono malah. Ayo, maka. Ya, terima kasih Mas. Orang yang dijenengi Junggrang kok orang cacak-cacak kok piye Iki wis kangen lho Bandung. Saya ngopi saya penak. Kaya manggon aja kaya manggon Bandung. Ngirim penak ling ngopi ora seneng wong pikire. Iki jam piro to Bandung? Jam 2. Junggrang. Piye Bandung? Oh, negara sithik no Junggrang kok lemes. Ayo, Cepaan wis iki duren enten. Lah kowe iki ngopo? Wong ngitung perkara becak karo Junggrang. Junggrang. Piye Bandung Bondowoso? Mengenai iki mengenai. Nah, ya mengenai. Salam sing kanthi permono. Wadya balamu blasah ya babatan pacing. Kakangmu Prapteng Palaya wong tuamu mati. Ana ulen-ulen yen nganti aku bisa bedah parnegaramu tegese aku kudu bisa mboyo marang putri. Manuta. Jare kala semana iku mandut tresna karo kowe. Wis suwe aku tresna karo kowe ning wedine kowe engo karo aku. Gale negaramu becah kowe dadi putri boyongan manuta tak boyong ning negaraku. Piye Bandung Bondowoso? Kowe tak dadekke ibune wong sak negaraku. Kowe arep seneng karo aku? Iya. Detik iki kowe arep seneng karo aku? Iya. Oh iya Bandung, ayo Bandung. Tak topan tresnamu Bandung bengi iki Bandung. Gumbil. Ora ngono kuwi. Jam 2 lho, Bos. Ora usah kok jam 5 bubar kok. Aku ngopo. Bandung Bondowoso. Piye? Kowe wis percaya Kang Masku kelawan Romomu kok banjur bareng seneng karo aku. Aku ora sudi dadi bojomu Bandung Bondowoso. Kowe nampik karo aku ki mah golek sing kaya ngopo? Bandung Bondowoso aku ora tresna karo kowe. Oh, aku kurang bagus. Ora Bandung. Kancaku tumpuk. Aku ora surat karo bandamu Bandung. Kowe aku njaluk apa tak turuti. Wadone iki kelakon dadi bojoku. Bandung Bondowoso. Piye? Yen pancane kowe
sing dadi penjalukku Bandung Bondowoso? Aja to rupaning bondo dunya nadyan to patine bugel kelakon saiki. Bakone kowe gelem dadi bojoku. Yen kowe ora gelem nampa tresnaku, apa bakal tak paling do paling meksa. Aku ora seneng karo kowe Bandung. Aja mbok paksa aku ora seneng karo kowe Bandung. Adanku ya sing wis terus mau kudune iki mau. Aku pamane iku mung tembung apa. Ketemu pisanan Laksma barang sing lupa. Sopo ngerti nek karo dadi bojoku tresnamu ku bakal kumpul. Ora iso Bandung. Aku aja mbok rudo paripeksa Bandung. Aku ora tresna karo kowe Bandung. Tresna ki apa? Tresna ki mau rupen jiwa kang luhur. Luhuring katresnanku mung sumendhe marang kowe. Aku lagi nyawang tungkakku lah ya, iki. Kowe lagi tongkak lho Bandung durung liya-liya. Mulane kuwi. Aja mayah-mayah kaya ngono kuwi. Aku ora mayah-mayah. Bandung, Kowe njaluk apa wong ae? yen pancen tresna karo aku njaluk candi cacah 1000 sewengi kudu dadi kurang siji wae aku langsung dadi bojomu Bandung. Sago apa ora Bandung? Ora usah nangis. Kowe ora usah nangis ya Bandung. Nangis ndasmu. Kowe iki guyu kok ala gar guyu kok malah nangis ngono ora iso. Coba guyumu kepiye? Kok ora kan nangis. Rumangsa kowe ora. Yen pancen penjalukmu kaya ngono tak turuti. Sawangan. Candi Iya Bandung. Apa sing dadi penjalukmu ki mau kudu mbok sebadani. Kurang siji lah rasa dadi bojomu Bandung. Iya Bandung Bondowoso. Iki bukti tresnaku kang gedhe marang kowe. Sing gedhe ora mung tekadku, sing gedhe ora mung tresnaku, ning liyane melu gedhe mereka tresna karo kowe. Apa kowe Bandung Bondowoso? Coba aku tak nonton sing gedhe ki mau Bandung. Jempolanku iki lho catesan iku. Kok gedhe aku. Sawangan. Iya Bandung. Sarangan candi tekonuk di mana mergo kabeh tak wenehke marang kowe. Iya, itu wujude candi ning aku durung percaya cacahe 1000 Bandung. Itu kan Kurang siji aku ragen dadi bojomu. iya. Sisih kono kae ana 300. Sisih kene ana 300. Kok iki ana seireng elik banget iki apa to Bandung? Kuwi sing jenenge Iki candi apa? candi luwak iki lho. Candi luwak. Iki ana 300 dadi 600. Sisih kene ana 300 dadi 900. Sisih kene ana 90. Sono Bandung. Piye? Kamangka penjalukku 1000 kurang siji wae aku ora sudi dadi bojomu. Bandung Bondowoso rungokno. Aku njaluk candi cacah 1000 sawengi kudu dadi nanging iki kabeh kurang siji Bandung. Aku ora sudi dadi bojomu. Ora sudi aku dadi bojomu Bandung. Terus mak batok mripat lolok rambut delok. Ing atase wong apa mati. Kowe waduh paling lampik alus kelawan katresnanku. Iya Bandung. Kowe gawake marang para kawulan desa kadesa kene kutuk lesuk dinene jagone padha kluruk ing kamangka iki jantung kuwi dulu kene. Mulut mripatku. Ing atase wong ayune jebul ayuku mung pukulan iso. Nadyan kok ketok ayu ning atimu letek kulit peceren bubudekmu. Wana. Kau ini lho, ayu cantik lho aku. Letek ora cantik. Kowe aja marah-marah Bandung. Aku iya letek bos. Oke tak boleh tekan hati tenan ngono lho. Gedhe aku. Banjur kamu piye Bandung Bondowoso? Kanggo gelepe 1000 kowe. Ya.
Sampun Bu, kupreng ngapunti. Oh nggih. Terima. Oke. Nyanyi program oh bupreng yang begitu nonton YouTube. Nggih. Lorong jam panjang kowe. Ya. Denganipun telah Bapak Karmidi lagi ping pisan ini Mbak Niken. Nah,
duet karo Mas Nanang ya Mbak Nika. Mas Agus, tulung Mas Nanang itu jadi bungkul nampung jemplung di kali loh. Ini Mas Nanang. Gini. Awas. Awas, enggak. Terus. Tarik nih. Besok. Gendong nang. Mas Nanang, dan tenang iki nuwun sewu aku ki curiga Mas Nanang itu Mbak Nika. Nggih. Pripun? Ing atase tunanetra kok iso WA kula niku. Nggih. Mendinten nggih WA kali kula. Kula nggih saderenge sugeng enjing Pak Tanto. Penginjil ugi Mas Nanang. Nggih, ngaturaken sembah nuwun saderenge katur dumateng keluarga almarhum Mbah Kong Karmidi. Nggih. Tulisannya mboten pati cetha niku awake. Masyaallah, alhamdulillah sembah nuwun utaminipun ingkang nyuwun Rara Jonggrang niku wau sinten paring asma sinten niku. Menika menawi boten kelintu kemudian kula Bapak Slamet. Bapak Slamet kalian Ibu sinten niku wau. Ibu Prih. Ibu Prih. Supriyati. Ibu Supriyati masyaallah nggih niku wau minggah panggung kula nggih semerep piyantune nggih ayu ngoten. Masyaallah. Kanggo kudu ngopo? Kadose coklat napa-napa ora. Oh. Ijo nggih ijo masyaallah. Regem-regem ngapunten lho Bu ngapunten. Nggih. Ya Allah. Kowe arep duet karo Mbak Nika napa, Mang? Kula Nggih. tak nyobi sesuai kalih kahanan kula. Nggih. Kula niki lagi mendem wedokan ya, Pak. Sing mbok senengi sapa? Kula Nggih. Brigita. Wis ra seneng karo aku to. Aja salahi penampa kan. Yo gampang kan cemburu. Rumangsa aku dadi wong wadon aja kleru ing panampa. Brigita iki sing ngendi to jajal? Loh. Oh, kleru sakti kok men sedandine. Dewi kudu meeting kowe. Dong barang iki lho. Adikmu ki persis karo Mbak Brigita. Apa janjian ta sauri? Oh, nemen kemoyo. Jajal ngono kae nek pomone sir tenan karo Mbak Brigita terus Mbak Brigita mbok jajalan-jalan ning ndi. Weh, ati-ati wis iki aku nek kadung karep wis paribasane kapalang ana mlumpat pokoke. Tak dadi ngompedhot pokoke wis. Biar kita wis kudu tak Pomane gonceng. gonc. Wis tok tenan. Ayo Iki pomane gonceng iki jujusane ngendi? engko tak jak healing awakmu. Tak jak healing. Aku sadar ndak kuat diri ya Allah. Ayo memikat hatiku. Aja percaya omongane Nanang aku biyen ya dingene sampe wis waleh ame entek kurang golek wis. Saiki ngene lho kan, nek terus aku karo dirimu lho ora iso to, tangan kelakone lho kan. Kabeh iki disesuaikan dengan situasi dan kondisi. Nek iki karo Brigita apa ya iso. Wo nek karo Brigita ya insyaallah senajan rada anu ya tasik grayah-grayah ya panggae. Nek karo dirimu wis jelas iki wis ora iso kula marani pentung paribasan. Wis aku nek iki ndak wani. Masalahnya beda keyakinan kan. Yakin. Kok iso? Oh, kita sama-sama Islam kok. Oh asli jelas beda keyakinan. Kok iso? Nah, aku yakin gelem kono ora gelem iki gak yo kerja. Ayo malah jeleput. Ya, coba yang apa? Nggih, iki nggih ngapunten kalih ajar iki anu Pak Tangguh. Ya. Suarane iki elek kadang ngatune. Yo biasane wong nek duwe emas iki ora bakal kok apa kuwi sombong iki ora bakal. Nggih. Buatan suara elek saestu niki kalih laras nggih bliru-bliru. Alah dadak anu munggah. Enggak apa? Enggak manggung. Lah aku nek gak demi cintaku padamu Oh. kan. Dari berita. Bermangsa. Cintai maksudnya cinta suarane ngono lho. Oh, jangan punya pikiran yang negatif dong. Aku ning ndi? Lagi yo ngono. Rumangsa. Menika panyuwunipun Pak saking Pak Tarno Tania Jaya. Wah, nggih Salam niki. Rahayu budaya dan Sukamu salam kagem Mas Bugel, Nggih. salam kagem
Mas Nanang. Nggih, Mas Tarno, Tania Jaya. Ya. Ugi menika mboten kesupen ingkang tasih wungan wonten YouTube niku nggih tasih kathah lho Pak Tanto niku. Ngerti-ngerti kok. Nggih, saestu niku kanca-kanca WMC Mas Juki, Mas Karno Sedoyo tasih Ya. lompat dateng mriku. Ya. Aman. Mriku ini. Ya dateng channel panjenengan. Oh, nggih. Kita Tut Official. Oh iya. Jin kula ki Aku asing apa ndang. ning ndi nang? Lha kowe kaya ngopo ngolah lali. Tak ngerti to jenenge. Kowe mluka mlaku rene, semari ngono balik nang rono. Lah aku ki ngetas nyawu kok. Rene lha mluka mlaku lak ilang. Rumangsane. Aku tak nyoba mendem wedokan iki kok nek gak anu tak kirimi catetane kan awak. Sawani apa ora? Oh, wes aku manut. Manut. Ya. Kos kapungku. Hatiku kangku. Apa? Aku kirim ana catetane ndak. Ini apa Mas Nanang ya? Nggih. Mbok Ora nek musisine lho. ora. Tak kono dhewe kok. Lah wong sak tapi dhewe kaya ngopo. Gambarane tak gomble kabeh. Bapaknya sopo? Aku ngrasa pengrawete Dugden hebat-hebat kok iso muni. Apa tak jan? Dublek. Dugden maksud iki sekti mandraguna. Ya, terus ya Mas. Aku njaluk dikawinke Karo sapi. Lho, saya ngomong sing genah kan. Saya tahu ya tak tahu apa ana piye. Aku gede ora gaduh-gaduhan apa. Aduh. Rasane. Nek ngomong sing genah kowe ngene piye? Karo sapa? Gak mau gak ngono. Sapa? Aku kuping kurang budek, aku paling bahasane nyuwun sewu mripatku picek ning kuping kurang budek. Kowe mau gak ngono karo sapi. Lah kok penyisan karo wedhus gen karone. Wah. Ngono karo aku. Aku kowe timbang wedhus e. Rumangsane omong iku diatur. Ya. Betul. Ndang lanjut. Sing penting ana nyawane. Top. Iki nggih sering ngelajak karaoke, makane suarane terlatih. Wong nggih domongnya. Ya Iki wi. nang Apa? karaoke ning ndi? Hal ning kono lho, koyo genah kowe tak samping nek aja ning kene dirungokke streaming sak pirang-pirang. Iki sing ngelat TikTok yo ono, ndak wani. Mas ngono kae lho kamu. Oke, ayo. Nggih, monggo amung rasa.
Sembah nuwun saderengipun sabibaripun wayangan mugi-mugi keluarga almarhum Mbah Kong sinten? Mbah Karmidi. Mbah Karmidi tansah pinaringan winengku ing karaharjan, tansah pinaringan sehat wal afiat utaminipun Bapak Heri sekeluarga. Nggih. Sembah nuwun. Nggih, sembah nuwun Mas. Sing nang kono Mas. Oh, nggih. Mas Widaki. Nah, nggih. Oh, Mas namanya Mas. Nggih, siap. Wis sangu. Nggih. Wis ora tuku bensin ora. Wis bae tuku kopi. Nah, nggih, kula kinten damel golek cewek mboten. Nggih. Oh, Mboten. ampun nakal nggih. Kita apa ya? Oh iya dong pasti. Nggih. Buat nakal, kita rauke, dan Oh, barang. kene wong terenten ora mudeng ngono-ngono kuwi. Enggak ngerti ya. Nggih. Bernuwun Mas Nanang. Nggih, Mas. sami-sami. Nah, kalau disawer kalau di dalam Mbah Joni kopi, Mas sampai mang madhep mawon, mang mriko mawon, Mas. Sik masih bos. Kok mawon dadi wong iki malah. Terus lurus,